Sewengi ping pindho. Udan sing ngerceh wiwit bubar asar. Lagi mendo kira-kira jam 10 bengi. Lek Din pamit bojone arep mangkat golek kodok. Sedilo wae, Lek Din wis nasak sepine wengi sing atis ing pesawahan. Lampu karbite celorat-celorot mrono mrene. Kotak mboko kotak sawah sing ngembong banyu. Utamane sing cedak kali kabeh dipateni. Lan siji mboko siji kodhok ijo wiwit ngiseni kepise. Ora rinoso Lek Din mesem dhewe. Atine krasa seneng sebab sajake wengi kuwi rejekine rada luweh. Ketitik durung jam siji kepis sing ganduli lempenge wis krasa abot. Alamat sesuk bisa melu urunan kanggo ndandani kretek cilik pinggir kampung. Saking senenge anggone bola-bali klebokake kodhok nang kepis. Lek Din rada lali. Ora ngmatake kiwa tengene. Ora krasa dheweke wis tekan kedokan jajar kertek sepur. Kamangka biasane dheweke nyirik panggonan kuwi. Sebab miturut ujare wong akeh, panggonan kono ditunggu peri sing senengane ganggu wong sing kelayapan mrono wayah bengi. Embuh apa sebabe? Sajake wengi kuwi Lek Din lali karo Sri Ane. Dumadaan saka kadohan. Katon regemenge wong mlaku urut rel sepur mengulon. Bareng saya cedhak keprungu ngrengike bocah cilik rewel kecampuran swara wadon sing ngereh-reh. Lek Din nyorotake lampu karbite. Lan banjur katon wong wedok gendong bocah kira-kira umur 3 tahunan. Cup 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 ya wok, sedilongkas tekan ngomai simbah. Wong wedok mau ngeneng-ngeneng, sinambi ngelus-elus sirai anake. Lek Din unggahi perengan kericak menyang ngeril. Bareng wis adu arep, wong wedok mau takon. Jenengan rak Kang Din kodok nggih Kang? Nggih. Semaure Lek Din semu gumun. Dene wong iku kok wis ngerti dheweke. Kamangka dheweke rumangsa durung tau srawung. Terus sampean iku sinten? Lan ajeng ten pundi kok dalu-dalu liwat sawah ngeten? Ajeng ten griyane bapak caket griya sakit ngriku. Lah kok kiambaan mawon boten diterake bojo sampean? Walah Kang, kula niki rak mentas regejekan kalih bapakne genduk niki. Nyuwun tulung, kula njenengan terake nggih Kang. Wong dalane peteng didut ngeten. Sidane Lek Din nyaguhi ngeterake wong wedok mau. Dheweke ngetut mburi. Lampune cemlorot madangi galengan. Lakune rendet. Jalaran galengane pancen lunyu. Angsal kodok kadah Kang? Pitakone wong wedok mau. Cekapan sampean kok ampun ngertos nek kula Din kodok toh? Sing nyriosi sinten? Lek Din genti takon. Nggih genah nek ngertos wong sampean kerep liwat cedhak omah kula nek pas pados kodok nika. Lah griya sampean niku jane pundi toh? Celak griya sakit niku lho. Mangke nek ampun dugi rak ngertos ki ambak. Teng kedoan celak kertek wau sampean nggih angsal kodok Kang. Angsal 3. Enten apa to?
Mboten napa-napa. Mung sakjane niku ingon-ingone bapak kula. Wiwit krungu tembung kedoan, cedak kertek. Atine lek den wiwit ora kepenak. Batine wiwit kelingan yen panggonan kuwi klebu wingit. Mengko gek-gek wong wedok iki. Ah ora, batine bantah dhewe. Yen peri jarene mambu wangi. Mongko iki ora mambu apa-apa. Gek jarike uga nyoro serbet-serbet yen jangkah. Lek den tetep ngetutake wong wedok mau. Lampu karbite uga tetep semorot madangi galengan sing diliwati. Sepi, ora padha caturan maneh. Mpun Kang, dugi mriki mawon. Matur nuwun nggih. Ngono celatune. Lah, turene ajeng tenggriyane bapake. Lek den rada mlenggung. Lah pancen nggih mriki niki griyane bapak. Muni ngono, wong wedok mau karo mlebur mumbul terus mencok neng pangwaru sing mentul-mentul. Guyune nyekiki mecah sepine wengi. Ngalami kahanan kaya ngono, lek den atine mak teratap. Jantunge sakal, rasane copot saka gantilane. Gidoke mengkorok kaya ganjel sak bantal. Cangkeme ngowoh, mripate mlulu. Bareng rada suda kagete. Kontan dheweke jrantal. Nubras-nubras ora ngematake sing diambah. Mbuh galengan, mbuh sawah ditasak wae. Lampu karbite mbuh mencelat ning endi? Wis ora digagas meneh. Kepis isi kodok sing gemandul neng lempeng. Saka rumangsane kaya nyablek-nyablek bokong saya nambahi wedine. Ngono kuwi isih kimbuan lambene bengok-bengok sing ora karuan unine. Tekan ngisor lampu listrik wetan rumah sakit. Lek den wis ora kuat. Ambruk glangsar neng suketan. Ambekane prasasat nganti metu kuping. Jantunge nitir kaya ngenthongi omah kobong. Saka rumangsane oleh mlayu kaya wis pirang-pirang kilo. Mongko sejatine mung udakara 50 meteran. Awake lek den lemes dumes tanpa daya babar blas. Bluprut lendut wiwit rambut nganti delamaan sikil. Bareng ambekane wis rada temoto. Nginguk jam tangane wis jam telu. Lagi krekel-krekel arep tangi. Dumadakan saka kulon katon regemenge wong nyedak. Atine lek den ratap meneh. Nanging bareng cetha yen sing nyedak mau wong nganggo caping manggul pacul. Marase makces ayem. Wong arep ngurut banyu sawah saja ngono batine lek den. Wong mau terus nyedak. Pawaane gedhe dhuwur sajak pengkuh. Capinge sing amba ngaling-alingi sorot lampu. Saengga raine ora katon peteng. Koe iki ngopo le? Kok glangsaran tur glubrut lendut ngono kuwi? Pitakone wong mau. Nitik suarane ketara yen wis tuwa. Nek niki wau rak-rak nganu. Semaure lek den kami sosolan. Nganu kepiye? Cerita sing sareh ambekane ditoto. Celatune wong tuwa mau. Pacule diselehake terus ndodok cedak lek den. Lek den ngematake raine wong mau nanging tetep peteng ketutupan capinge. Sajake wong mau pancen sengaja ngumpetake raine. Lek den banjur nyeritakake apa sing dialami. Wiwit kawitan nganti pungkasane nalika dheweke digeguyu peri sing metongkrong ing pangwaru. Lah wong mung digeguyu peri lara tumpe wae, kok wedimu setengah mati to le? Apa meneh yen nganti doyak mbok menawa sida ambles lendut tenan kowe? Kok ora sembodo karo awakmu sing gotot ngono. Wong tuwa mau geguyu sajak nyenges.
angsale mboten wedi mawon pripun to deh wong jaragan iku jenenge memedi lah nek sing geguyut yang lumrah mawon lah mbok lek geguyun iku sewengi natas kula mboten bakal wedi malah kula rewangi guyu sisan semaure lek den batine mangkel dipaido ngono kuwi. Apa rupane ya medeni to le? Jane ngoten nggih mboten deh, malah keporo ayu. Lagene digeguyu wong ayu kok gembret. Mendo nek rupane ora pokro. Bisa-bisa ngebrok ngenggon kowe. Wong tua mau tetep nyenges. Sampean mboten ngalami kok deh. Lek den saya bedengel. Nek aku sing digeguyu ya ora kelakon nubras-nubras kaya kowe ngono kuwi. Ya ampun kemaki deh. Aku ora kemaki tenan kuwi. Lah wong loro tumpe iki anakku je. Masa aku wedi. Ampun guyon lho deh. Atine lek den wiwit kumesar maneh. Dikandani kok aku pancen bapakne loro tumpe. Nek ora ngandel, gila rupaku kaya ngene. Muni ngono, wong tua mau karo buka capinge. Nadyan wujute ora gegerisi. Nanging wis cukup marakake lek den bengok seru. Terus geblak semaput. Sirahe wong mau ora wujud sirah sak lumrahe. Nanging bundur kepleng, ora ana legok luwike sak ipit-ipito. Tur tanpa rambut babar blas. Cekake pluntus terus ngono kae. Putih memplak. Jan persis bal voli sing isih anyar. Nanging bisa nyuara guyu jegeges. Gek sapa sing ora kami gilanen nek wewujudan kaya ngono dipamerake ning ngarep rai. Lek den eling bareng langit wetan wis katon sulak padang. Krengkeng-krengkeng menyat karo lingak-linguk. Rasa wedi isih ngganduli atine. Karo gentoyoran dheweke jumangkah bali. Nggih ngoten niku Kang Bekel sing jalari kula dengkelen pinten-pinten dinten niku. Celathone lek den mung kasih critane. Oh, dadi genah iki kowe sewengi ketemu memedi ping pindho ngono to? Nggih, kula sakniki kapok, Kang. Kapok kepiye? Mboten ajeng ngambah ngriku malih. Lah nek kono kae kodoke sing gedhe-gedhe. Estu, Kang. Napa malih kok mung diiming-imingi kodok? Lah mbok diupahi gabah rong tenggok, kula mboten ajeng ngambah ngriku malih. Tenan kuwi. Estu, Kang.